Orang pulai wane cemplung akan teng kotak infak kulong Brebes Mili, kulong gregel. Anak tukang rongsok atine mulia, kadang kita yang badannya sehat umahe gedong tembokan. HP-ne Android, motore kreditan, emase pating krimping, tapi esi nampani duit PKH. Bapak, assalamualaikum. Ngasto buku napa mboten? Mboten. Beto pulpen apa mboten? Beto. Punti pulpene? Dalam? Dibuntel sarung. Pulpen dibuntel. Oh, pulpen sing ora ana tutupe. Cokane mancing-mancing. Lah kaya kowe kok maksa arep ngaji setengah 6.